Nabi Muhammad. Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot kaya sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Gatekno sira kabeh